Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. اللهم صل وسلم على النبي الهدى والرحمة خاتم النبيين وإمام المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد حضرة المحترمين والمكرمين برعالم برقياي برسبوه ingkang tansah kita tenggo sedaya donga saha nasihatipun wabil khusus dumateng panjenenganipun Rama Kiai Haji Abdus Somad panjenenganipun Bapak Kiai Haji Absori Bapak Kiai Wahyudin saha kasepuhan sanesipun ingkang boten saged kawula sebataken setunggal pokok setunggal dumateng para pengantin putra, pengiring pengantin putra saking Desa Pakumbulan, Kecamatan Buaran, para bapak, para sederek sedaya, sidang jamaah walimatul arus rahimakumullah. Sumangga nuntansah kula dherekaken angaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit sih katresnanipun dumateng panjenengan sedaya dalah kula wonten wekdal enjing menika saged sesarengan pepanggihan wonten acara walimatul urus prosesi akdun nikah antawisipun Mas Bagus Heri Sudarsono putra saking Bapak Asari Ibu Imronah saking Desa Pakumbulan Kecamatan Buaran pikantuk kalayan Nimas Ayu Habibah putri kinasihipun Bapak Tahril lan Ibu Sopihah saking Kelurahan Jenggot Ngeriki mugi-mugi adicara enjing menika saged pikantuk ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Shalawat saha salam mugi tansah kaatur wonten ngarsanipun Bendoro kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun binjing wonten yaumil akhir amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang minulya minangka panata adicara kawula maosaken rantaming adicara wonten enjing menika. Adicara kawiwitan kanthi pembukaan samangke kawula suwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdus Somad kalajengaken adicara ingkang angka kalih nggih menika waosan ayat suci Al-Qur'an lan khutbah nikah kawula suwunaken samangke dumateng panjenenganipun Al-Ustaz Luqman Hakim. Adicara sak candhakipun nggih menika prosesi akdun nikah kawiwitan saking pasrah wali saking Bapak Tahril dumateng Bapak Kiai Haji Abdus Somad ijab lan kabul kabul dening temanten priyo Mas Heri Sudarsono lan mangke doa nikah kawula suwunaken ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Abdus Somad dipun lajengaken maos syarat taklik dening temanten priyo Mas Heri Sudarsono. Adicara sak candhakipun inggih menika sambutan saking sahibul bait saha doa walimah ingkang samangke kawula suwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Wahyudin. Para rawuh mekaten acara tuwin adicara ingkang badhe lumampah mugi-mugi trep kalian pangajeng-ajeng kula lan panjenengan sami amin ya rabbal alamin. Sak mangke acara menika kawula suwun lumampah kanthi otomatis saking kawula nyuwun kangge samudra pangaksami sedaya kalepatan
akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lirudailah Rasulullah qabul sa'adahnya mahiniyah minkulin tasayah ala khala wa hadwati nabi syai'illillah al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Al-Qimbiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
وانقضى يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا أخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يتجمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله والعفو منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم المكرم رمى كيهات لأكو سمات كلا نامي تحرير كلا نيوان تولوم kaling panjenengan panjenengan kula aturi makili nikahake lare kula istri ingkang nami Habibah pikanto tiyang jaler ingkang nami Sahari Sudarsono bin Muhammad Ihsan Azhari sampun dipun tak paringi mas kawing arto 10 juta rupiah kalian mas kalih doso gram langkung 89 tunteng sampun dipun tampi Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'd usikum wa nafsi bi taqallah uzawijuka ala ma amara Allah ta'ala bihi min imsakin bi ma'ruf aw tasrim ihsan ya Sahari Sudarsono ibna Muhammad Ihsan Asy'ari hadza zawwajtuka wa ankahtuka makhtubataka Habibah binta Tahril muwakkili waliya fi tazwijiha minka bi mahri 10 malayin rupiah umlah Indonesia wa 20 gram minadzahab halan
qabiltu tazwijaha wa nikahaha li nafsi bidzalik. Barakallahu fiikum. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi khairu wal jami'u al-bar. Allahumma barik lahumā fī ḥayātihimā wa arzuqhumā wa atim al-ufah wal mawaddah wa rahmah bainahumā wa razuqna wa arzuqul hayya wal mayyit. Amin. Riban baraka bi haqqi rabbana hab lana min azwajina hadzal qurratayn waj'alna lil muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna walhamdulillahi rabbil alamin. Sighat taqliq. Bismillahirrahmanirrahim. Pada hari ini Senin tanggal 18 Desember 2023, saya Heri Sudarsono bin Asy'ari berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan mempergauli istri saya yang bernama Habibah binti Tahril dengan bait Mu'asyarah bin Ma'ruf menurut ajaran Islam. Selanjutnya saya menyetujui dan menandatangani sighah taklik atas istri saya tersebut sebagaimana tercantum dalam buku kutipan akta nikah Pekalongan 18 Desember 2023 suami Heri Sudarsono. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.